Masuk. Ayo dulu. Saya tidak roh. Seharusnya kamu pindah ke sini dong, jangan ke depan. Saya kan ketutupan topeng, jadi tidak roh di belakang saya. Nggak tahu kalau ada teror. Ada anu plang. Nah, yang salah siapa? Plangnya. Lagi pasangnya wis demben lagi teko. Berarti sing salah sopo? Ya Dewi. Nerang lucu. Ya. Ora umum. Umumnya apa lo? Ora umum. Umum. Domeng ora umum kok. Umum. Iya. Alah baru lah. Juga wale oleh duit di umum toh. Oh iya. 1.000. 1.000. Saking bapak sinten Dek wau. Tekan ono. Pak Negro. Juragan iki. Oh, juragan pelem. Juragan pelem. Ngomong jalukmu piye?
Ora masalah yen to tunggu wale dhewe aku sing penting sawerane wong iso matur suwun Bapak Juragan pelem Elam Bapak Negro Mbak Negro tanggane Papua iki lak sing ngulung ngomong njaluk piye 50.000 ini kok kan ngomong 100 Weh, piye tuan rumah kayane. ojo tuan rumah wis entek duwite nanggapi ki sakmene bane Lah iya. ojo dipalang Ora nyawer anu ganuan tok. jenengan jenengan Lah aku tak salah. berarti sing gaene ning Susana karo Yosika ka ya aja ngono Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu para sedulur reok Harimau Tenggara. Kalianipun masyarakat pundi Pak Kendus? anu Tugu Tugu Melarak. Tugu Melarak. Dan sekitarnya. Nah. Yang saya hormati Nah. Pepundan keluarga gadah damel Bapak Temir. tak tonjol kowe kok Bapak Sus Kampling. sus kaplek gundulmu mlethek Iki ruwet Pak Doyo nih. Pandoyo lho kok Kampir kok tempir. Bapak Kampir. sing bener sapa wah alah Sopo? kapir Bapak Kampir. Nggih, sakmenika niki nggih anggota reok Harimau Tenggara. Alhamdulillah. Dadi migunani nek reok kuwi kanggo sayuk rukun. Betul. Contone duwe gawe sitok ya disengkuyung. kuyung Duwe gawe kono ya disengkuyung. Disengkuyung, Jan. Kabeh sarana kumpul mergo kuwi pas seduluran. betul Gotong royong nyambut gotong gawe. royong nyambut gawe Ah. kaya judul lagu orek Orek aduh banteng. Wes to. Belum saya. Dong pintok tak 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 tok tak tok dintok tak dintok tak tok tok dong tak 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 tok dintok tak dintok tak dintok tak dintok tok dintok tak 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 dintok tak dintok tak Sandal kene telek. Ya, Wes to bentak gantung cerita tong tak kok. lah aku enak lho wis. Heh? Wis menak polok. Ya menak ae wong mendem ditabuhi iki ngomong. Nggih, Bapak Kamir sakmenika ndhapaken Pak Sus. Wis penakan lho Pak Sus ini lho, ora usah marmir-marmir. Lah piye? Biasane jigigisan saiki duwe duwe gawe. gawe. Bapak Sus nika ndhapaken yoganipun ingkang paringan asma malah mir gawe banner emoh to mir. Kalian asmo filter. Sik Nggih bojonipun kretek. nggih. Nggih sanika undanipun warung kopi. Rasa jambu. Jambu. Bojone ra. Banner emoh lho. Anakmu sapa jenenge ruwet kowe iki? Lah ya wis genah lho kuwi. Mosok signatur. Nggih. Asmane takok wong sitok wong Biasane ngerti. Ingkang jaler sinten? Mas Arda. Ingkang Mas Arda. Estri Mbak Puji. Nggih. Lah sapa? Tekon neh kleru sob. Wong pawon aja ruwet lho. Ingkang estri sinten? Mbak Puji. Kuwi. Kuwi. Kuwi lho. Nggih. Kagem temanten kekalih Mas Arda. apike yo ganongan yo dongake. Dongane. Kagem temanten kekalih mugi-mugi dadosa temanten
mawadah warohmah. Betul. Tentunya untuk satu pernikahan, satu untuk selamanya, untuk dunia akhirat. Allahumma Amin. mugi yo ing sabibaripun acara sak menika mengke enggal diparingi momongan. Amin. Rezeki kang barokah. Amin. Syukur-syukur mengke Pak Sus bibar tanggap reok niki tahun ngarep saged munggah teng Mekah. Amin. Allahumma amin. Nek mari mendune. Kowe roh apa ora? Napa? Bapak Sus ke sing ndi roh ora? Lah iki lho Bapak, iki lho Bos. Jajal kon ngadeg. Hah? Kon ngadeg. Ngadat. Gua pengen roh aku Pak Sus ke ndi. Aja ta Bos. Ora apa-apa. Entah. Entang deng deng deng.